Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Sinatria Farhan Pramudito saking Rombel A Program Studi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa Universitas Negeri Semarang badhe maosaken salah satunggalipun geguritan ingkang irah-irahanipun inggih menika I Love You Lampion dening Uci Fuadiah. I Love You Lampion dening Uci Fuadiah. Sasi Mei taun-taun kang wis mungkur dadi seksi. Nyekseni pambarisan iki saka bumi kang kebak wesi. Bumi pertiwi kang ora mentala ninggal tangis bayi-bayi lan para wanita diruda peksa. Dudu tatu wesi-wesi kuwi kang dak jumputi, nanging werna abang, kuning lan ungu ing ngarep teras tokomu. Teras tokomu kang wangun kebak lampion. Gemandul saka pojok tekan pojok tansah nesemake. Lampion kang nyumunar obah ngiwa manengen katerak angin. Angin ing wulan Mei taun-taun kang wis mungkur. Lampion dadi tetenger ana geter ing sajroning dada kang durung kober dak wenehi tenger. Wektu kuwi kahanan banjur kocar-kacir. Sarwa rajah-rajih dredah. Toko lan gantunganmu ajur. Abang, kuning, ungu wernamu dadi awu. Cahyamu ilang. Nanging sliramu kudu ngerti. Werna lan cahyamu isih kasimpen ing telenging ati tanpa suda. Dak terake swara lan ngrembakane sih tresnaku lumantar gurih. Ngerakit tembung kang lair saka jiwa-jiwa kang goreh. I love you Lampion. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.